Aja S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba sesira weekend. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tubuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah, kowe ngombe obat tinggi. Ben modal. Cinere. Ben modal piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sindang Ki Bayu Haji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur ruwakno iki. Obat tinggi ya, obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki ngombe enggak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh. Tapi kan maksimal iki sakmene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya salah kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang nyatane nek kowe dipupuke sono dhuwur. Iya, oh iya. Dhuwur nek aku ketemu Tuhan. Mangsa aku kok nek pancen ora seneng iki yo ora ana layang. Ayo tak omong kowe masjid sesuk mbok anu. Pak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah saiki saya kondang. Pangis dulu Mas. Sing penting hati-hati, saya dhuwur, saya banterangine cahayu. Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, iki nek ngono iki jerangan. Nek ora tak bageke kaya mesake. Nah iya. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula iki mbuh trai. Heeh. Ya wong siji. Pripun? Bisa brengose cukuran sik. Kabeh-kabeh kok diakoni ade. Lah kok wah Kabeh-kabeh kok diakoni ade. Lah wong pancen umur saiki sorong kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mau kawe. Kuwi barane simbah. barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu ya. Aku barane dari sini. Oh, dhuwure bantar lho. Oh, pas dhuwure. Dari sini lho sing nyanyi. Kuwi canggahku. Saya mbak canggah iki kan benane sik. Iki ana sing saiki Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Latur sik. Ben diaturke Mbak Niken. Tari ning kono karo juara bakat iki. Pak iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Lu nek datang transit menika ibu-ibu dari sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada yang siap dandan. Iki menjabuti jenggot sampai kon rutin sampe iki. Berarti kon rutin. Lah kan aku saniki aku munggah brewan kok dikira aku ki apa? Lo malah sangar. Sangar piye? Pangewangi iki lho. Oh, Mas keroke. bojomu berjalu. Bojo berjalu ke pitik. Ayo iki gawake bodhing ae. Yo, Kusuma Wijaya, diaturke sik. Monggo. Mbak Niken Salindri. Monggo, yuk.
Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jatuh-jatuh kon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Oleh-oleh wis di luar kepala ilang. Yo, ini kok makin diapalke. Kula napang kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu isibu. Baca guys ibu apa? Oh, benar ya. Halo, jenenge sak ibu liyang kok. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge Mbak Rano kuliahmu ya, Kak. Amin, paresinipun. Ulang ngebres dik. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Lali belok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibusani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Getari Joko siji. Nah, Rika. Ayo, iya ya wis tenang iya. Ayo. Aku kanggo. Ayo. Kalau joget. Intro Chatrik, ayo saka saran iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya ta, diaturke bajing loncat. Kaya apa? Mangga ayo. Diaturke. Mangga yuk. Ayo. Baju
Gentari jogetan banci loncat. Bajing loncat kok banci loncat. Bajing loncat wis ngajari liken. Wis ngajari gentari ya banci loncat. Beda aku ngajari cukup ngajari yang mudul itu dari sih. Das mudul. Pas aku cilik aku kakakmu. Das kakak iku diune sak dhuwurku lha nek aku kowe bersak kelengku ngene. Lah aku yang ning dhuwurmu. Iya. Mas dasar golek. Acara bagi kita tidak ya. Ya, balikin majalah sih. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tati. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Rinto, harap. Ayo. Ayo sing pinter. Ayo. Ayo. Ora kene Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto sebenarnya timur mata sampah. Kalian ini kedoh, adatnya harus langsung nyedak ya, adatnya itu kan merasa pakai apa? Kayak nomor ya. Kak, aku jajan Pak Lito dulu. Anu dirangkul budaknya Pak Lito. Jelingan ki lho. Enggak. Masa arep pasangannya nganggo udah menek. Kaya kowe dirambati tekek ya. Mbak Tati. Ijin. Kok cek to? Iku karo Nganu niki iki jane. Niki mbok luwih sing luwih gedhe ten bareng. Saiki isu malah menggerot kok. Kalau aja penerjane biasanya nek wong gedhe iki malah cilik ya. Apa nih? Anu kupingnya. Anu jempolnya. Magandeng Pak Tati, magandeng Pak Tati. Mas Bayu belum tahu dia. Kayaknya disubari nggak masih bingung. Apanya yang belum tahu?
jempolannya dong. Makanya ini kita berdua, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Belah jempolnya. Ini jempol gendruwo. Kita tak sakanan jempol kabeh. Ayo dibawani sih Pak tuh. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ya. Nanti Pak kasih dulu kok. Iya, sama yang gede ini kayak tinggurke loh. Kiraku kowe tan citra. Gandru apa? Ada. Wah. Kan iki yo nyekel. Baru tahu gandrung mah. Ya mulai saiki dicoba to saiki. Akhirnya sembari belum tahu dia. Lah bab gandrung ku jalan adene langsung tes. Tes apa? Tes mati? Tes apa? Yo coba. Yang fokus karo Mbak Tanti. Kan iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, dua jendak tatapnya Iya, Pak. Ini kalau pendidikan saya rada nyambung, Mbak. Lebih. Wajah. Nah gini. Wajah rada. Unyang-unyang. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Saya tahu pasti peribadi ini saya cuma pengen di Grogi. Ini kok diceklit terus siapa banget tuh jane. Jane ngomah ya ya sakmene lho jane. Masa ya padha ngoman to. Lemune iku lho, Pak. Pasti kan ya ono bedane. Ah, muga-muga bojoku ora nonton. Dan apa? Ini jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai saja. seniman itu harus profesional. Iya. Oh, nggih. Kayak Kayak gini kok suka karo bojo. Nggih, betul. Ya lah. Cocok. Nah, iya. Masa wedi, Pak. Masa bojomu dikeker mungkin pas kare papak ki. Oh, sapi nih. Ayo. Mergo suwe ngeni. rawane umat ke meng lirik ngene ndek balik rono rene ndek rono meneh. Nek gendungan wani rene. Cuma saya gelem karo iki nek Kak. Wah, niku suami sore karo Mbak Tati. Suami apa? Kok saged? Ayo no nek omah iki lah wis muter mengarep-mengarep lah. Pak itu bisa hotel. Nyapu. Nyapu. Dadak bengek ya, Mas. Kancane oke. Boleh. Ya. Terus sing garbeni gak sing itu. Mau potong. Bayu misal ku. Kamu garbeni. Nonton yang kumpul gedung ya. Mama garbeni. Aku sama nebaknya main lanang itu. Lah piye? Mantap Pak. Layang kilo wama ruta. Suarane apik, layangane apik, puterane pengarang lagu. Wah, jalan. Ya minta konro jalan. Aja aku. Aja ngaku. Sesuk tekani meruput. Iya. Angen tendi. Mang candar apa Mbak Tati? Lo wedi. Kalau apa? Saestu. Yang sing dicandak sing ndi? Rani mawon. Ini loh, nyandai pentilnya ini. Kenapa yang pilih barang? Kalau cagut. Ya Wes suwe. Enak foto tadi. Apa saestu. Nek menyang kula niku santai. Malah ngakon ten griya niku kok. Kuwi anu iki kaya kanca-kanca kae ngono niku. Ora sok-sokan lho berarti ya. Ora setel ya. Alim kok. Ayo. Terus nek aku pengamen jenenge men. dokter jenenge Ahmad Hakimin gitu. Mulanya saya nyanyi Mbak Tati bagus caper bae. Beri itu. Wes suwe
hantu. Kemat iki mukane jangan yang lain-lain. Ya bukan oh. Jadi kematke kok lihat-lihat. Hantu. Perkenalan dulu ya. Nggih, siap. Iya, sesuk nek kerep ketemu nggih cek. Jane karep ketemu, Mbak. Nggih napa? Nggih, ping tenan. dalam angan-angan. Ah, boten. Sosok kula dari sinten niku sebab kadung bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Berarti sing lali kuno. Nggih. Balik kok ireng dadi lali. Sebenarnya pokoknya ada anak kerawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rino kuwi sangat mangkitene. Pas seket. Ayo. Wis suwe kaenteni rasaku hantu Karo megel bareng. Mas gua sok los ya Mas. Suarane maksudnya Kalau megel aku melu-megel ngene. Coba balik. Nyetrem. hantu. Kamu. Alah bos Mas. Aku katut. Bicar krungu semoyo elingo yen tak enteni wedang-wedang lakae bocahe teko. Pon Mas, pon. Buruk ampun. Oh, lagu. Lah iya masa guru sedilit empun. Ya sing suwe. Sebutan apa gedene. Lah ijo. Ayo. Bawa di boten. Wes. Oh. Meneh, jalan meneh. Tapi jadi Oh, gua karo Mbak Tati kok ketok ora semangat delok gitare be. Saya masuk aku. Aja malah panco. Sira terali ku lho Mas. Ra. Oh. Ya oke. Ayo. Ayo Mas. Ayo ini aja. Wong ayu tresna mungkin arya tambah susah Ayo. Sini nek keduren. Piye? Wong ayu sebentar Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning batinku. Wong kakus. Oh, bahasa ora lah. Bahasa wong kakus Pak. Tapi piye? Lalu ku wong kakus ngoten kok. Meru-meru. Aku sih kakung sing bagus. Nah iya. Oh, ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakung. Oke. Tikus. Coba ada. Kalau saya Balik. Masih tanggung. Ayo. Wajar ya primus. Ayo. Priam kasetan. Ya Pak Lo. wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning batinku. Lah niku merem kok. Aku lagi tinggal merem. Iki jadi menghayati. Hayati jauh sini. Gue ngadep ya merem, lu ya merem. Topang wis lah. Kok bisa ketrah. Menghayati bos. Yuk, lintara Jawa. Bawa, yuk.
tangan rawi sofi itu Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yuk dirajakan sih. Niki disuwun kali Pak Jun, aku tak nyuwun Dunikeng. Mangga dirajakan karo si Getari. Mangga, yuk. Diaturke jawab dirajakan. Mangga, yuk. Dirajakan. Mangga, yuk.
Matur nuwun, sik Mbak Nika ning kono gentari legahine. Mbak Ika uga-uga bali legahine. Yo, iki terakhir wong sing ngesake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Nika, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ya ayang-ayang. Monggo menika kula pitunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbak Yitno saking Bulurejo Naringan. Nggih, iya. Monggo, yuk diaturke ya ayang-ayang. Monggo, yuk. Ayo.
nuwun Mbak Tati, Mbak Niken, Mbak Dini, Mbak Ayu monggo satu panglipur. Tanggal 4 diatur pangasami, nggih, bangune kabeh padha kecekele, nggih, nek nganti kebaru tak malah dadi durane bareng sampeyan. Ayo,